Prosesi penyerahan tokoh Wisanggeni oleh perwakilan Direksi Jatinom Indah, maka kami mengundang Dalang Ki Yusuf Ansor Ganendra. Dan perwakilan Direksi Jatinom Indah yang akan menyerahkan tokoh Wisanggeni ini Bapak Muhammad Rasid Rida. Kami persilakan kepada Dalang Ki Yusuf Ansor Ganendra untuk tentu saja menerima tokoh Wisanggeninya. Dengan diterimanya tokoh Wisanggeni ini artinya juga pagelaran wayang kulit akan siap dimulai. Dan tentunya dengan tadi hadir yang ada di sini, kita persilahkan Bapak Muhammad Rasid Rida untuk secara simbolis memberikan tokoh Wisanggeni kepada Ki Yusuf Ansor Ganendra. Boleh berikan aplaus yang lebih meriah Bapak Ibu, sekaligus pagelaran wayang kulit dengan lakon Lahire Wisanggeni bersama Dalang Ki Yusuf Ansor Ganendra akan dimulai. Terima kasih kami ucapkan. Kami boleh mempersilakan jajaran direksi bisa kembali ke tempat. Sekaligus kami menyampaikan Bapak Ibu, selamat menikmati kuliner gratis bersama dengan Jatinom Indah. Tentunya berbarengan tadi dengan tumpeng yang sudah disajikan. Betul. Hari ini kami ucapkan selamat menikmati juga. Anda akan bisa menyaksikan kembali pagelaran wayang. Dan Bapak Ibu yang belum sempat menukarkan kupon, kami persilakan untuk kembali menukarkan kuponnya, ya. Dan jangan sampai lupa Mas Krisna, hari Minggu tanggal 31 Agustus ikuti Jalan Sehat terbuka untuk umum dengan ratusan hadiah dan juga door prize menarik. Betul, lokasinya berada di depan kantor Jatinom Indah, Dusun Jatinom, RT 3, RW 1, Jatinom, Kanigoro. Baik, akhirnya kami Duo Triwil Krisnawati gitu loh, harus pamit undur diri. Selamat milad 55 tahun untuk Jatinom Indah. Semoga makin kompak, keluarganya makin banyak rezekinya, makin bermanfaat untuk masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wintan selamat.
ten senang ngiringun kapurpo arisan amobingrat mering sanganan ingkang mering kanan sing kasih kuku kang saweko Wilahing Om Wilahing awi kena mastu purnama sidhem Om awi kena mastu purnama sidhem silat mring jewang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung lan ning mlebu istumaksih lestantun lampahing Buddha jinandra tutur katela tetula-tulan bare alat teng parabja wini sudha ngupama prameng niskara karangga dya tuying jaman purwa mangya tekabusana aning gumita tangrungging pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang ruwaning kota sing gebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha inarik runtuting basa dumeng kuna ngemusu rasa yen linaras sansaya karaos mulat sari rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani pindhane kadya janma ingkang angelo kaca jarwe wis rinakup caing carita lebecik wis kagelar ing madyaning pakliran yaiku jatra mrisani pagelaran inggit purwa Surya Candra ndaru miwang kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari kang ratri angidri bawana para teking sina gilur gumandi temadate wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta bathethung lan tanggar tumanggar isi rambun toya japating krembya dada padang utu tualang katoga brununum yang brondo dada branantan wicalan padang terangan senari sanggang rendang dengan sumber bawani jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kalengan bukir abang merengaka lamun kaek sayah andilat-andilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka katon semeblak kanan keneng abang esmu jenar kapur bawan senari sang Hyang Basanta tanem tungaton ijo royo-royo hamangku gunung inggeng biru maya-maya bocah ing gunung kinemulan gendaru kasiluring para bancana lenggah lenggut nganti kaya gunung Mangkutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula tasih tenul warsa angupaya boga garap tegal sawahe angur slur datan pedote sinambi sendonan sesinenan mikul garul gune Panggring raja kayane sawanana pirembagan Samurwangi Sanggang Karkasa dangu sing wis katon melok sinaring jagat durung ing kebrapapan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yada rebut tejo rebut kekuwung parandene dede kekuwung ing jagat ananging ora kaya kemapan wonten madaning kayuwangan yen kayuwangan Suralaya yen kayuwangan Jenggring Saloka yen kayuwangan Paku Jamur katali warna papan palengganipun sangya para Jawata dewa-dewa Tridasa Watanawa dadi papan palengganing para yang para dewa para dewi Hapsara yang Hapsari Widodara yang Widodari wonten madaning kayuwangan tebih saking raos regejegan datan wonten raos sungkawa wontenipun namung matsinamatan daya dinayan dasarnya para dewa ingkang sami wis angembat mring kewajiban
miwah tanggel jawabipun piyambak-piyambak pramila datan wonten ingkang gadhahi raos sungkawa kang wonten namung raos suka tebih saking raos duka wontenipun namung raos rasa panarima parandene mangke wis tegamber blabar yayah samudra tanpa tepi sinten ingkang sami seba oh sowan ngarsaning nalindraning para dewa ingkang ngratoni kayuwangan Suralaya amandegani sangya pabarisaning para dewa Durandara Durandari Widodara nyang Widodari ingkang wis kepareng lenggah wonten ing madyaning Bale Martukundha kang wis lenggah siniwaka ing madyaning Dampar Selakanda Waru Binatur ya Selakanda Waru Binangun nenggih nalindraning para dewa usana papan pernahe dhewe-dhewe lamun kethek arane Pragusa buta arane Praceka lamun pandhita peparap nalindra wenang jejuluk dewa arane Wisik nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jagat Pratingkah kang wis kepareng lenggah angratani kayuwanganing jenggring saloka ing paku jamur prandene mangke sinebengkang putra jaweteng kayuwangan Indra Loka nenggih Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati prandene mangke kadhep dening Sang Hyang Bathara Masna putrane Sang Hyang Manikmaya tegambar mlabar yayah samudra datan tepi Sang Hyang para Jawata Durandara samya gandeng pasisiran jejel riyel arep petopet bibit prasasat topan nenggel datan masela labet sekadang para seba ing jayam mludak gendera rentek umbul-umbul kekitrangan dalu yayah mondeng mangsa labu payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing ngrapaya jati ngaraning mangsa katiga prandene mangke tidhem jinemadaning parpatan agung sangya para dewa para dewi widodara yang widodari tridasa wataknawa datana ingkang kapireng kejawi amung ungling gangsa Lokananta sireping gendhing gangsa Lokananta Sang Hyang Manikmaya arsa nimbali dhateng praptanipun dewaning godha pangarencana nenggih Sang Pandya Bathari Durga ing kayuwangan Surdaya pramila dadosaken kumbang lingi jeling panggeng dereng kawedharing lesan
Sritinon ning pasewakan pusana maneka warna Puspita ing udyana menyang manjra sarwarokma ranggeng manik narawata Obro prabanya kang sumirah
kenyaring tejo leliwaran ler ki laci sireng dadet ong wimbo kekandha mrene katupeng maroto mando saparan mangambar ongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik paratabate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangi sokoro lewong tapa ingkang wis munggul tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kage sartane kawruhana Om Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng ora mengkota dhisik Atmaja ulun ing kayiwangan Indraloka Surapati ya Bathara Indra anggon jeneng kita ulun piju ngadhep ana ngarsa ulun Marata diage ulun dawuh kelawan jeneng kita supaya ing mengko
Diage Satata jeneng kita ngadhep ana ngarsa ulun. Bathara Indra ya Surapati. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngiladul dumaweng tawang towang. Rinepana saking sadaya tulak sarip. Nun mangke Kanjeng Rama pukulun. Pareng paduka. Iwang Pikulun Manikmaya miji dhateng pisanipun ingkang putra pun Surapati ngayangan Indraluka. Pun Bathara Indra kabiji sowan kula ngadhep. Nun mangke Rama pukulun. Sowan kula anggen kula kabiji wonten ngarsa paduka sampun satata samata ing gati sawega ing diri. Malah kepareng sampangke menawi badhe wonten wiyosing mangandika wedharing sabda. Wale-wale menapa ingkang putra badhe nungsung pawartosa kula nyadong dawuh timbalan paduka anggen kula ngadhep sowan wonten ngarsa paduka Iwang Pikulun Manikmaya inggih Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti. Kula badhe nganglungaken jangga ngelingaken karna mastuti sabda tumodha pangandika paduka Kanjeng Rama Pukulun Manikmaya. Iwang Pikulun Jatimurti kawula nuwun inggih. Iya. Marandene jeneng kita. Ulun piji ngadhep. Ulun jaluk ing mengko jeneng ulun bakal paring pangestu marang jeneng kita marata diage aturna sembah bekti ana ngarsa ulun. Menapa ingkang sampun paduka doaken tartantu kula mboten badhe suwala. Namung sinaosa duna dungkap anggen klarasa matur wonten ngarsa paduka. Kanjeng Rama Pukulun Manikmaya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Iwang Pikulun Manikmaya. Kanjeng Rama Pukulun. Ya Indra, Bathara Surapati ulun tampa. Mbaya liwat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Mbaya liwat padha tatanan barisaning para wadyabala ingkang padha gantung seba aja nganti ingkang padha saur manuk jeneng ulun nedya mbabarake wigatining Arpat Agung Sangya para Durandara Tridasa Wataknawa Surapati. Menawi ingkang sampun paduka doaken tartentu kula boten badhe nglencati dawuh paduka Iwang Pikulun Manikmaya. Nun iki. Apa dene atmaja ulun nggih Bathara Masna. Jeneng kita wis kapiji ngadhep ana ngarsa ulun padha kanthi raja saksowan kita. Bathara Masna tansah pinayunganing kawidadan ring Sambikala. Sawanipun kang putra pun Masna. Nun mangke Iwang Pikulun kula ngadhep wonten ngarsa paduka Iwang Pikulun Manikmaya. Inggih Iwang Pikulun Jatimurti. Sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Kanjeng Rama Pukulun Manikmaya Iwang Pikulun Jatimurti. Kanjeng Rama Pukulun Jagat Paratingkah. Ya nggih Bathara Masna. Jeneng kita atur bekti ana ngarsa ulun mbaya lewat pangestu ulun wae tampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang bocah weni dumaweng widang rumeketing werdoya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayewanan. Iwang Pikulun Manikmaya. Mbaya lewat prayogan anggon jeneng kita ingkang motah supayane nggayuhake marang putri ing swarga dahana. Atmajaning Bathara Brama ya wayah ulun Bathari Dresanala ya Dewi Dresanala. Durga, Yayi Durga. Nalika semana jeneng ulun wis kasembadan amigarake bebrayan agung antarane si Arjuna kelawan si Dresanala. Lan malah rikala semana ulun nampa pekabaran yen to Arjuna mboya dimangerteni ana ngendi papan dumununge sak mengko iki. Malah jeneng ulun njaluk kang dadi katerangan kita ulun suwun jeneng kita matura kepiye saranane anggon jeneng kita sak mengko bakal nyambungake sartane bakal jatuh kramakake atmaja ulun dewa serani kelawan wayah ulun Bathari Dresanala. Durga saktata anggon jeneng kita ngadhep Yayi Durga ya Yayi Permoni. Om
Leng-leng ramyan ingkang driya lir Jewang Candra katawangan sumu ing tias katuretan lemot kapyarsaning rocit aram remeng driya nawung kekowong ing Jewang Wisesa tan ana kang kuciwa raras Titian Walarudra Mas Matik Raja Dewakuna namit pasang kaliman tabi dina bena ing laduni dumaweng tawang tawang bukulun. Nuwun sewu samangke paduka miji dhateng wiswanipun ingkang abdi pun Bathari Durga inggih ingkang rayipun permoni batopet. Kula kapiji sowan kula ndang bab perkawis anggen kula sak mangke badhe mala kramaken atmaja kula inggih atmaja paduka pun dewa srani kelawan calon mantu paduka inggih calon mantu kula kaliyan paduka inggih menika pun Bathari Dresana pukulun iya jeneng kita wis satata ngadhep marata diagi matura kabul kawusanane apa nuwun sewu sedaya lepat aturipun ingkang abdi pun Bathari Durga inggih ingkang rayipun permoni teka samangke paduka Hyang Pikulun Manikmaya inggih sesembahan kula pengayoman kula katresnan kula ingkang sampun paring dawuh kados mekaten teges samangke paduka menika estu sampun pirsa dhateng mbah sing kawontenan antawisipun si Dresana ingkang rikala semanten paduka paring dawuh kelawan pun Bathara Brahma kinen migaraken saha misaken bebrayan agung antawisipun Dresana kaliyan Janaka batopet sampun kasembadan pukulun iya bab perkara iku jeneng ulun wis mangerteni inggih banjur ulun njaluk marang jeneng kita ngatos pundi jlentrehna perkara ingkang saknyatane Durga inggih menawi paduka ndang bab perkawis saha kasunyatan ingkang dumadi nalika kula badhe angruda paripeksa dhateng pun Bathari Dresana nika semanten batopet jebul tinemunipun Dresana menika sampun ngandhut jabang bayi to tegese piye batopet panjenengan menika mboten pirsa nalikanipun Dresana menika badhe kula wigaraken nalikanipun Dresana badhe kula pisaken bebrayanipun kaliyan pun Janaka jebul menungsanipun pun meteng ngaten sapa ingkang bobot ingkang meteng sapa Dresana menika lho pukulun oh mangkono inggih Mas Rama Sidam sing aring bawana langgeng Yayi Durga kula wonten dawuh malah jeneng ulun mbaya mangerteni yen to Dresana ngandhut jejabang malah kamangka sakmangke bayi ingkang dipun bobot utawi dipun kandhut dening pun Bathari Dresana menika sampun ngancik yuswa 7 sasi sampun ngancik yuswa Sabta Candra rikala sakmangke kula rudha paripeksa
ngantos kami gilan panjenenganipun inggih piyambakipun Betari Dresanala nalika semanten kula bujung kula uyak batope tumbat boten nginten babar pisan mbok menawi saking rasa saya piyambakipun pun Betari Dresanala menika malah ndoboli mekaten. Tegese piye Yayi Durga? Nuwun sewu jenengan kok mboten pirsa dhateng tembung ndoboli menika lho. Kuwi apa tegese? Ana ing kayiwangan ya para dewa Tridasa Wataknawa mono mboyang nggunakake tembung ndoboli. Merga ning kayiwangan kabeh kuwi katata. Inggih. Tegese apa ndoboli kuwi? Nuwun sewu amin sewu. Iya. Betari Dresanala menika nglairaken jabang biyengging pun kandhut kamangka yuswanipun umuripun menika nembe Sabta Candra. Iya. Limrahipun tiyang meteng menika rak 9 sasi 10 dina. Nanging elok ing kawontenan Dresanala menika ngandhut jabang bayi lah kok teka namung Sabta Candra yuswanipun menika rak saged dipun wastani bayi premium mekaten. Apa bayi premium? Bayi premium kuwi no. Ingkang lairipun dereng tumeka wancinipun menika lho, premium 7 sasi. Prematur. Nah, menika. Nah, panjenengan menika kula pancing lah kok keblegong kebat-obat. Astungkara Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Pancen jeneng kita kuwi garwa ulun ingkang paling asem jeneng kita. Nyata jeneng kita ingkang ulun tresnani Yayi Durga. Inggih. Iya, Yayi Durga. Inggih. Sak banjure kepiye kananing si jabang bayi? Batobat gandhe kula menika sampun sengit. Kula menika sampun sengit lair lan batin. Batobat kula niku sengit kalih Janaka. Inggih. Kula menika sengit kalian Janaka menika kula mboten remen. Kula sengit, kula gedhing kalian Janaka. Pramila kula nyumurupi tedhaturinipun Janaka ingkang dipun kandhut dening Dresanala menika batobat. Bayi menika kula tatapke teng padas. Apane? Ndasipun. Jeneng kita kuwi peranganing Jawata teka duweni wewatekan ingkang wengis. Nuwun sewu. Iya. Jalaran lan dasar kula menika kula pun sengit kalian Janaka. Sababe apa lan dasare apa jeneng kita sengit kelawan wayah ulun ing Madukara Arjuna. Nalika kula ngaturaken katresnan kula dhateng pun Janaka kula menika dipun tampik. Kula menika dipun tolak mboten pun tampi katresnan kula batobe men menika ndadosaken jalaran sabab kula sengit, kula gedhing kalian Janaka. Pramila kula nyumurupi tedhaturipun Janaka menika raosipun namung badhe pengin kula juwing kula jur-jur kandhane. Tumuli kandhanipun bayi menika badhe kula pisungsungaken lan kula pasrahaken dados patedhanipun sangjaning para bajul barat nanging kukulun. Iya. Namung wujudipun bayi namung sementen. Kula kinten mboten badhe saged mareki dhateng kawontenan padharanipun sangja barisaning para jim setan peri prayangan. Pramila bingung ora sing manah kula sangka kula kepengin nyumurupi tedhaturinipun Janaka ingkang pun kandhut dening pun Betari Dresanala menika ndang modar. Ndang sirna. Saka sak lumahing bumi sak kruping langit. Tumuli kula nglebur wujuding jabang bayi menika wonten sak madyaning kawah candra dimuka pukulun. Astungkara Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Yayi Durga, Kula wonten dawuh. satemene jeneng ulun paring dawuh kelawan jeneng kita yen ta jeneng ulun sago nggayokake apa kang dadi pepintane atmaja ulun ya kuwi si Dewa Sraning Tunggul Malaya. Inggih. Merga nalika semana jeneng kita ingkang meksa marang jeneng ulun yen to ngasi jeneng ulun mboya nuruti apa kang dadi penangis atmaja ulun si Dewa Srani jeneng kita bakal suduk sarira malah kepara kepengin sedo lan kepengin sirna saka asta panjenengan ulun. Mula kang saka kuwi trenya
arasaning Tyas Ulun teka nyumurupi kananing Atmaja Ulun tumuli jeneng Ulun bakal minangkani apa kang dadi penangise Dewa Serani malah sak mengko mboyangira babar pisan teka tekan semono kang dadi pambegan sarta kang dadi patrapmu Betari Durga. Nuwun sewu napa kula pun lepataken lire piye teka jeneng kita matur kang mangkono. Nuwun sewu kula nggadahi patrap kula nyirnaken dhateng bayi Atmajanipun Dresana menika menapa nggadahi kelepatan. Kula nyuwun dawuh, kula nyuwun pirsa. Yektine jeneng Ulun bakal paring dawuh nanging jeneng Ulun mboya kepenak kelawan jeneng kita. Liripun kados pundi? Mboten kepenak sababipun menapa mboten sebabipun menapa menawi kalian kula menika batope to, Mbak. Mboya didamel padha kepenake kula kepenak panjenengan nggih penak. Ngaten mriku ora nggih sampun prayogi. Astungkara Sidam Mboten sastungkara sidang, astungkara sidang. Nuwun sewu sajak kula sareng midhangan pangandika paduka ambek kula mrene moyo. Kula kok nggadahi ego lan kula nggadahi pamrayogi kula nangkep pangandika paduka mriku kula wau nglepataken dhateng patrap kula. Endi jeneng Ulun ngluputke kelawan jeneng kita? Menika kula wau lho. Paduka mboten nginten babar pisan menawi dumugi semanten patrap kula. Kula nyirnakaken dhateng bayi Atmajanipun Betari Dresana menika paduka nglepataken dhateng kula. Inggih menapa mboten? Jeneng Ulun bakal matur kang kaya mangkono nanging jeneng Ulun mboya kepenak marang jeneng kita. Mergo jeneng Ulun kuwi tinimbang rasa sengit jeneng Ulun kuwi luwih gedhe rasa tresna. Alah batope to, Pak. Gila. Yayi Masna. Kula Kakang Bathara Indra. Lah kok Rama Pukulun Manikmaya kok arep dadi dewa kudung. Kudung menapa? Kudung wanita. Layak to layak. Liripun kados pundi? Ana nalindraning para dewa kok kalah karo wong wedok. Mboten sumbut kalian anggenipun sumbar. Ulah iya. Nek isih pathet enem kaya ngene iki seneng-seneng wae. Guyu cekakaan bebas. Mbasa wis menyura. Kados pundi? Mbasa wis menyura cangkeme putih. Pucet-pucet. Mergo wis ora suwe meneh bakal tekan ngomah ngono. Ning niki mengke rak mboten wangsul riyin ora. Mulut akira slamet. Inggih. Aku nyawang mengisuk diterke. Kaya-kaya ilang wibawane dewa lho. Dewa. Inggih. Indra kula wonten dawuh. Jeneng kita guneman apa? Mboten. Kula ngrembug pitik ngaten. Mboya patut babar pisan Durga. Kula wonten dawuh. Malah yen mangkono marata diagih. Sak mengko ulun dawuh kelawan jeneng kita. Gage jeneng kita Baliya. Tedhak ana ing negaring Tunggul Malaya. Dewa Serani. Sak mengko kinen kadhawuhake dening Bathari Dresanala. Nuwun sewu. Durga kepiye? Menawi paduka Hyang Pukulun Manikmaya maring dawuh ingkang kados mekaten Pukulun. 1040 diagung pangaksami aturuning bilih ing sakmangke badhe ndhawuhaken dhateng Atmaja paduka inggih anak kula pun Dewa Serani. Dawuh kelawan Betari Dresanala nuwun sewu dugi sepriki kula dereng saged manggihaken lan kula dereng saged kasembadan bujung wonten pundi pelajaripun Betari Dresanala. Pramila kula kinten dereng badhe kelampah dinten menika inggih kula badhe ndhawuhaken Atmaja paduka pun Dewa Serani kelan pun Betari Dresanala Pukulun. Sikra-sikra yen permana kanca Sikra ngraket nawang sesangka nawang sesangka
Nalendra mbek marma sing sang katri kumulung mangroma ing wadya Kurda kurare kagiri kiri ro nanggana magawe kelar Didemadaning repat agung para dewa tridasa watakna wonten madaning kayuwangan paku jamur prandene mangke katon konjeming tias nenggih nalendraning para dewa niki Sang Hyang Manikmaya Sang Jagat Girinata ya Sang Jatimurti sareng midhangan murung dados aturipun Yayi Durga dewa ing kayuwangan Surdaya sak teman dadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut minangka jaring wong aganten warju jaring wakeca nginanga durung abang ngidul durung manjing dasaring bantala kasaru geger njaba yang ngarsa tengkeping mriko pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ana nggih wonten titah Bathara ya titah pujang koring keng sowan wonten madaning Bali Marti Kundha maning teman dadosaken goro garaning kayuwangan mihak sangjaning para siba para durandara durandari widodara widodari dumraja tanpa larapan Urip budaya renagri urip sajroning nagara
Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut amra kanggang awita dencengan Mas Nomo Sidam ngaring bawono Yayi Durga kula wonten maring dawuh pukulun ora mengkuta dhisik teka durung purna anggon jeneng ulun sak pejagung lan nampa kang dadi atur kita lah kok teka dumadakan kayewangan jengkring saloka kesasapan hawa panas ya Genggeng Awasta goro garaning kayewangan Mbuya Patindugamana goro garaning kayewangan iki mau kasababake merga ana titah pujangkara ya titah ing Bathara ingkang sowan ngabiyantara ana ngarsa ulun kamangka ingkang gawe kaget sarta elok ing kahanan Yayi Durga ingkang sowan ana ing kayewangan Paku Jamur iki wujuding bocah ya wujuding nom-noman kamangka elok ing kahanan jeneng ulun lagi sepisan iki mangerteni lan nembe katemben pisan iki ulun wanuh kelawan bocah iki kamangka ingkang gawe kaget soto ulun sakmengko bocah iki sowan ninggal marang Subasita ninggal marang tata kramaning manungsa ingkang sowan ing kayewangan Suralaya nanging elok ing kahanan teka bocah iki mboyan nampa walat saka ngarsa ulun Yayi Durga batobat nalika kula nambi lan kula nyumurupi sepisan lare menika ingkang sowan lare nem-neman menika ingkang sowan ngabiyantara ngaso paduka pukulun iya teka kaget sotane manah kula iya alon wae ngeget-geti teka sak mangke lare menika kok kula sawang masuryanipun kok damel kumesar sajroning manah kula deg-degan ora karuan raosipun pukulun iya prayogane jeneng kita lungguh ingkang prayoga jeneng ulun bakal ndangu kelawan sowane bocah iki kang sumanggaken pukulun iya ora mengkuta dhisik teka ana bocah ingkang sowan ngabiyantara ana ngarsa ulun nom-noman ya kisanak jeneng kita kuwi sapa saka ngendi kamu lan sapa ingkang dadi aranmu utawa kekasihmu kisanak ya jagat pangestu karo wayang Bathara jagat iblis lanat ora mengko dhisik iki ana patung-patung iso do omong iki kamangka edan-edan iki patung mongko le ngadeg utawa le lungguh iki sikile ora tememplek ning lemah ora tememplek ning jlambrah ora tememplek ning njobin iki ana wong kok do ngambang iki patung apa wong nek patung kok iso omongan nek menungso kok
kaya demit ngambang sikile. Kamangka kae sing mburi tak sawang kae sing arane wong wedok ya kae. Mongko wong wedok kok ngisor janggut disubal tisu ki men ngopo to ya. Wong kok ya wis enek-enek wae, malah iki ana swara kemerosak. Dumrojok tanpa larapan. Mas Nomo Sidam, ora mengko to dhisik ki sanak jeneng kita kuwi sapa? Teko ulun dangu malah guneman dhewe. Oh. Wong iki. Wong memba demit utawa demit memba wong iki. Orang kok sik. Kowe kuwi sapa, Mas? Lho. Teko jeneng kita mboya tepung marang jeneng ulun. Ulun ki sapa? Kita ki sapa? Ulun kuwi aku. Kita kuwi kowe. Ngawur kowe. Ngawur sababe apa? Aku ki duwe jeneng. Aku ki duwe jeneng, aku ki duwe aran. Kok to arani tok ganti jenengku dadi jenengku kita ki? Kowe menungso apa? Dadak bancan meneh nek aku ganti jeneng, aku ki ndek jeneng. Ya, yen pancen jeneng kita duweni jeneng, banjur sapa kang dadi aran utawa kekasih kita? Aku urung ndek kekasih, aku isih bocah. Urung tepung karo sing jenenge katresnan. Mula aku durung duwe kekasih. Durga, Kula wonten dawuh. kepiye iki? Atobat pun kek dicemplungke kawah mawon, pun lebur mawon. Mengko dhisik aja kesusu. Nyatanipun menapa? Menawi mboten susu menika mboten penak. Iya. Adat saben yen to kesusu jeneng kita kuwi mesti mboya nrimakake. Sagedakan menika mboten. Iya. Pun kek lebur mawon. Mengko sik. Iya. Banjur sapa aran kita? Takon karo aku, Bos. Takon karo aku. Aku jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Iya. Kowe sapa kowe? Ayo kenalan yo. Wong Mas Nomo Sidam sing mbauna langgeng. Teko karo dewa kok mboya basa, teko karo dewa mboya nggunakake tata krama. Lho, tata krama ki apa, Dik? Basa ki apa? Wiwit aku lair gumlaroning jagat iki, basa ingkang tak ngerteni ya mung kaya sing wis tak omongke iki. Tata krama kuwi apa? Aku ya mung lagi sepisan iki krungu tembung tata krama. Wong Mas Nomo Sidam yen mangkono pancen jeneng kita Wisanggeni. Mboya mangerteni sartane mboya bisa tata krama marang sapa wae. Ya iya, mboya dadi ngopo ulun keparengake. Mergo mbok menawa jeneng kita duweni wong atuwa, nanging wong atuwa kita mboya nuntun marang jeneng kita marang tumindak kabecikan antarane basa lan uga tata krama sartane subasita. Ora kowe iki ditakoni kok malah gambleh wae, kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Takoni kok malah ceramah. Sapa jenengmu? Jenengku Wisanggeni, jenengmu sapa? Ulun iki dewaning para dewa. Oh alah. Dewa? Iya, Dewa ki apa? Durga. Kula. Ulun malah bingung dhewe. Batu-batu, Pak. Bingung kados pundi? Angel omongan karo bocah iki. Menawi angel mboten sampun garap. Ah iya. Jeneng kita kuwi kok pila boronge wangi sak biyantu marang ulun kok. Dewa ki apa ya? Dewa ki apa? Dewa kuwi pejabat ingkang maranata tata hukuming jagat. Walah pejabat to. Iya. Korupsi ora kowe? Negara nganggo rong taun terus arep mbok jaluk ngono kuwi. Kowe peranganing dewa sing kaya ngono kuwi apa ora? Mboya. Ulun iki menata marang yiwananing jagat lan ngreksa marang katentremaning jagat. Ya jagat pangesung karo arca koblek iblis lanat padha jek-jekan. Kence-kence wali kenceng sadacetan wali kopir. Kowe sapa tak takoni? Ulun dewaning para dewa ya jeneng ulun Sang Hyang Manikmaya. Oh alah Sang Hyang Manikmaya. Iya. Ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Jatimurti. Wisanggeni. Apa? Manikmaya. Lho. Saora-orane jeneng kita nggunakake tembung pikulun. Pikulun apa pikulan? Pikulun. Ana
dawuhmu apa? Pukulun Manikmaya ya pukulun Jatimurti. Apa to kang dadi darunane lan apa kang dadi wigatine? Teka jeneng kita Ngabiyantara sowan ana ngarsa ulun ya ing Kanyewangan Suralaya Wisanggeni. Blakasuta cekak supaya aku neng kene aku teko arep gelut. Dulu. Tegese Blakasuta aku tekan kene aku arep gawe perkara. Kayangan arep tak osak asik. Kayangan arep tak obrak-abrik arep tak biyuki bathang sak yuta. dasar lan jalarane apa teko jeneng kita duweni patrap lan pakarti kang kaya mangkono. Aku ora seneng karo dewa iki. Aku ora seneng karo dewa. Kondange jagat padha nyebutake dewa kuwi menungso ingkang kudune paring katentreman marang sagung para titah sartane marang sagung kawula dasih. Ning nyatane apa? Dewa iki ingkang kudune leladi marang masyarakat utawa leladi marang kawula cilik malah kebalik. Kanane ku walik dadi kawula cilik ingkang leladi marang kananing para dewa. Tegese piye? Sepisan sing cetha lan sing baku sowan kono kayangan endi iki? Suralaya. Nah, Suralaya iki aku arep gawe kisra. Ning ora kok tanpa sabab aku gawe kisra ning kayangan. Anane aku arep gawe kisra iki mergo aku arep takon janjane wong tuaku ki sapa? Bung Mas Nomo Sidam. Wis meneng sik kowe aku tak omong. Aku omong aja mbok pedhot, aja mbok selo. Permoni piye? Maduku ajur. Iya. Merinding kabeh. Dewa kok merinding barang. Aku tak omong. Iya Wisanggeni piye? Aku arep takon karo kowe. Timurti, Jatimurti. Aku arep takon karo kowe jare kowe dewaning para dewa, kowe ratuning para dewa ya. Nek pancen kowe ngono kudune kowe ngerti marang sapa bapakku, sapa ibuku, saiki aku tak takon karo kowe. Manikmaya. Kagyatri sang kapirang urinanggul kinempet-kempet. Dusang repnaning bawana. Oh, Astungkara Sidam saring bawana langgeng Wisanggeni. Apa? Kagyat sota ulun teka sak mengko jeneng ulun nampa kang dadi atur kita. Aturku apa? Arep tanggep luput ngono apa piye? Mbuyak. Ya mung ning atase jeneng kita kuwi bayi wingi sore. Mung nom-noman lah kok teko arep gawe Karang Abang Kayuwangan Suralaya. Apa ya bakale kelakon ping pindhone? Jeneng kita kuwi wis nerak Subasita sak mboya-mboyane. Yen to jeneng kita mboya bisa tata krama sak mboya-mboyane ngajeni marang panjenengan ulun. Ora sudi ngajeni ki apa? Tembung ngajeni ki apa? Aku tak takon tembung ngajeni ki apa? Bakune sowanku mrene marang takon bapakku sapa, biyungku sapa. Kowe iso meneh katrangan apa ora? Wis bakune kuwi Wangsulana. Bapakku jenenge sapa? Ibuku jenenge sapa? Bapakku ki wonge elek apa wonge bagus? Ibuku ki wonge ayu apa wonge lemu kebak kaya gaweane mangan. Ibuku ayu apa ora? Aku tak takon karo kowe Wangsulana pitakonku. Yen to jeneng kita nyuwun pirsa marang panjenengan ulun Blakasuta Wisanggeni ulun mboya mangerteni. Piye? Jeneng ulun mboya mangerteni apa kang dadi pitakon kita lan jeneng ulun mboya bisa mangsil apa kang dadi wangsu pitakonan kita. Wah, nek ngono pancen dewa keparat kowe. Ya. Tak kira ora ana ingkang bisa mepalangi sing dadi kamurkane Bambang Wisanggeni. Banjur karep kita arep kepiye? Lekno mripatmu sawangen gatekno gobokmu. Ora nganti tulung kedheping peninggal Kayangan Suralaya tak obrak-abrik parat. Tatanan panusmaning jajalan sekertaning baune iblis lanang. Wisanggeni.
Kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndelat wesi abang. Ning atase kowe bayi wingi sore kowe titah Pujanggara. Sepisan kowe ninggal Subasita kowe ninggal marang Tatakrama. Karo dewa babar pisan ora ana ngajenine. Lah kok malah sak mengko kowe njaluk katrangan wong tuamu sapa, bapakmu sapa lan ibumu sapa. Dewa ya ora bakal mangerteni. Mergo kowe bocah saka ngendi ora ana sing mangerteni. Malah lagi iki kayangan ketekan dayoh sing kaya dapurmu. Wisanggeni. Ora iki sapa iki? Wong teko-teko kok tok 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 dreng. Cri. Sapa kowe? Parat takon marang ulun-ulun Bathara Indra. Oh, Indra. Iya. Apane pintu kowe? Menungso ora tatanan. Wisanggeni. Piye Bathara Indra piye? Kowe arep ora trima kowe? Kowe arep mbelani anane sing jenenge Manikmaya kae kayangane arep tak obrak-abrik. Banjur kowe nayangane ya? Kowe nayangane, kowe undagine Manikmaya ngono apa piye? Menungso ora tatanan. Pukulane wados pundi? Indra ya mung ulun dawuh lawan jeneng kita sing ati-ati. Nanging nadyan to jeneng kita nggunakake pangati-ati, bocah kuwi kudu bisa diundurake menungso ora tatanan. Wisanggeni. Apa? Aku mangerteni. Marang sapa to jenenge bapakmu lan sapa sesile ibumu? Oh, kowe ngerti tenan? Iya. Nanging ana syarate. Syarate apa? Tak jaluk kowe ngenteni ning repat kepanasan. Ora nganti tulung kedheping meninggal yen to kowe ora lunga saka kene malah kowe sing tak gawe srana pepati. Ora wedi ya. Nek pancen ngono sing dadi karepmu, mergo aku ngerti, mergo kowe ngomong kaya ngono kuwi mergo dasarmu kowe matur sing kaya ngono kuwi mergo kowe njaga pamormu, mergo iki pasewakan, iki Ndatulaya. Kowe njaga marang kalungguhanmu, njaga derajat pangkatmu ning ngarepe bosmu kuwi. Mergo nek kowe arep geger nandangi Wisanggeni tak kira kowe kewirangan ya. Nek janji kowe ora iso menehi katrangan bapakku sapa, ibuku sapa, kowe tak tutuki dhewe. Astungkara sidam saring bawana langgeng Indra wonten dawuh Kanjeng Rama Pukulun. Mboyapati nduga mana teka ana bocah ingkang bakal gawe karangabang kahanan kayuwangan. Nuwun sewu. Kula kinten marai paduka Wang Pikulun Manikmaya masraken dhateng kang putring Indraloka. Pun Surapati kula kinten lare menika mboten badhe siyos damel saking kawontenan kayuwangan. Mangkono. Pramila samangke kula suwun satata. Paduka Wang Pikulun Manikmaya kula aturi pados papan palenggan ingkang prayogi lan ingkang sekeca kula ingkang sagah ngunduraken dhateng pun Wisanggeni. Ya yen to mangkono, ulun sekseni apa kang dadi atur kita. Yen to ngasih jeneng kita mboya bisa ngundurake marang bocah kuwi mau, titenana jeneng kita bakal nampa paukumaning kayuwangan. Indra, wis laken dawuh. Masna kula wonten dawuh. Malah wis purna jejibaning pananggilan ulun kundur ngedaton manjing karang kawidodaren. Jeneng ulun dawuh kelawan jeneng kita bubarna sangyaning para siba, para dewa-dewa tridasa watakna lan durandara ingkang padha gantung siba. Jeneng ulun nedya manjing karang kawidodaren. Ngestaken dawuh Paduka Wang Pikulun Manikmaya nyuwun pamit madal pasilan. Masna Bathara Masna ingkang ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis mboyana dawuh maneh. Indra lan Masna purna gati ning maranggilan.
Arsa Sang Hyang Manik Maya Gundura ngedaton binayang sangyaning para hapsara hapsari manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang wis ngambil upacaraning keprabon kawis saking mandura tindaknya Sang Hyang Jatimurti kairing widodara widodari Om Oh